Gondang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kakinjange ngalis ora iki ndase nek iso protol piye Dik? Piye? Niki meng rekayasa Mas. Rekayasa piye? Aku urung tau roh wayang kok pedhot bulune ngono. Sik to. Iki mau carane piye? Aku tak pengen ngerti. Napa kedah dibuka rahasiane? Ora apa-apa. Dibuka rahasiane ora apa-apa wis. Ben enek sing ngerti teknike ora apa-apa. Dik, balenono pisan kasndak. Limrotol ndas buta iki mau kok piye kok iso cepling ngono iki. Durung tau enek ngene iki. Ntar ya, balenono engko tak videone komburi nganggo HP ya. HP ku anyar. Merek Samsul. Ayo. Buta, tangi yo kowe. Nek pancen serep nyawamu. Dalah. Amuk Suramrata, Jayamrata. Durung tindas kok omong. Ndase rung enek kok. Oh iya diuruh tuku. Ndase iki ndang wehno kuwi ya kesuwen ora. Yo, pasang meneh. Wah, dalah. Ora pati ndugamana. Apa mbok kira wong loro saudon telu saurupan? Aku ora bakal gigrek mulungku salombo. Oh, mutu neh. Gedi protol ndi? Engko tak filme saka mburi. Ayo, aja mlayu. Mati telingaku. Wat! Woi! Wah! Wah! Woi! Woi! Aya! Woi! Tuh! Wayo! Mati aku. Wah! Woi! Mas, aku arep kapake, Mas. Woi! Yo!
Bajiret HP ku ngedrop. Wis. Bola-bali nek HP weton pasar. Ah. Jan. Ah. Wis, anu yo Di. Nggo tegese nggo kebak-kebak. Dienggo okeh teh misabet. Iye, Paman. Putane jek akeh. Ayo, ditutuke. Nggih, suwawi monggo kula dherekaken.